Lang nemu kita nih. Enak apa piye? Akeh. Enten jane tapi Wis terhapus apa piye kok atimu? mboten. Nggih nek terapane wayangan nggih. Benjing nek kula napa gadah bojo dalan. Bismillah. Ora saiki kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih lek ndelok napa budhuwi kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to langgeng. Terus Pak Mangko kalih budhuwi langgeng ngoten lho Pak. Sik to Dadi nek alasan. pamane dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho Pak. Kan cita-cita. Bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabasa kalir kang tinebah dadi ambyarmu biar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mubah musi ing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngergancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben akluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter banter hangung taruntar temah bengawan kedung tuk balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kesma saben-saben ingkang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake wreksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringe kaya gegem mawa sak enggon-enggon bisa mubal saben sing nggolan maletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguwasane lan ngandelke donyane kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-uwuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyacat ngino sak pepadane tanpa rasa ewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu darbeke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh keh wong adu-adulan gampang didu mula padha bangsa nganti ora wanuh sedulur dadi mungsuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kisruh akeh rerusuh saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh akeh pengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh rebut panguwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa tarnyuh gamaning perang dudu mimis mriyem bedhil nanging reka daya ingkang ampuh tekane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh amung jiwaning para satriya ingkang tangguh para prawira kang musaguh dadi tameng negara ngudhokake urip kanggo nuwak adet jejeking nusa lawan bangsa tekad kang ora mingkuh tuhu prajurit sejati ingkang terus rumeksa rahayu ning nagari murih tetep lestari widodha lan wutuh tekaning para tamtama kaya mendung kang ngiyupi haweh pengayoman lan ngayemi para kawula kridane para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bekti mring Ibu Pertiwi
Begegek ugek sadulita hemel lae Ndara kula Raden Gatotkaca kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba kadosipun sampeyan lagi ke taman duh kita sing sampeyan penggalih menapa Den sumangga kula aturi paring dawuh Semar dhateng jagat raya menika dipun kodrataken jinejer dados batur ingkang mengkuwerdi pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangaken pepeteng hangu dari reruwet handika Raden Ndara Gatotkaca sumangga kula aturi hamba bara pangandikan suwawi kula aturi paring dawuh Gus menawi lelakon namung digagas kanthi meneng menika mboten wonten rampunge lelakon adile mung dilakoni panandang adile mung disandang sumangga kula aturi paring dawuh Raden Gatotkaca Ngudare tyas ora rewut ora wete ora wat wae hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati Danwandi pinardi bloko kacoranan kang hambek judi hing Semar Badranaya Semar ora bisa ngrasakake panandang ingkang dak rasa Semar Badranaya ya awit dawuhe Kanjeng Ibu Dewi Arimbi Semar dawuhe Kanjeng Ibu Dewi Arimbi ingkang nyebabake jibeg-bebeg rasane atining Gatotkaca Semar Badranaya Kang Ibu dawuh napa? Kang Ibu Kanjeng Ayu Dewi Arimbi paring dawuh menapa? Kok sampeyan nganti bingung bilung-lungan Den? Ora suwe maneh. Ora gantalan suwe maneh. Bakal diadani wujute wisudan ratu ana ing negara Pringgondani Semar. Mongko Kanjeng Ibu Dewi Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani ora ana liya kejaba mung Gatotkaca iki Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu Pringgondani Gatotkaca durung rumangsa pantes dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani iki Semar
Smareka den prayekna semurire eka hambalik didyani gandayani Trisunya pranama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar Sampeyan niki kok aneh lho. Entuk anugrahan bakale dadekake ratu kok malah sampeyan susah, kok malah sampeyan sedih. Wa Semar, Gatotkaca ngrumangsani. Aku lagi bocah wingi sore Kiai. Aku durung duweni pengalaman Gatotkaca rumangsa durung pantes piniji lan pinilih dadi ratu. Ngerangkani negara Pringgondani kang gedene semono, kang kawulane akeh semono wa Semar Badranaya. Sampeyan kudu eling nggih, Gus, sampeyan kudu eling. Sedaya kawula ing negara Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung menika sampun mathuk gambuh ing rasa menawi jengandika Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan wonten ing praja Pringgondani. Kenging menapa kok paduka mboten saguh? Niki sing milih kawula. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore. Ning durung karuan sing tuwa-tuwa nika isa nata negara Pringgondani. Niki wis wancine sing nom-nom kaya sampeyan lenggah dampar keprabon nata negara Pringgondani. Niki wayahe sing enom-enom sing jumangkah, wayahe sing enom-enom sing kudu kumrembyah. Sampeyan didadekake ratu kok ora gelem. Sampeyan niku disengkuyung karo wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar Badranaya. Aku ngrumangsani durung weruh kawruh babakan kaprajan. Gatotkaca ngrumangsani durung duwe sangu ngilmu kanggo mranata negara. Dadi sampeyan ora saguh dadi ratu awit ngrumangsani dereng gadah ngilmu utawi kawruh babakan kaprajan. Wa Semar Kaparanyata. Yen Gatotkaca durung ngregem kawruh kaprajan, banjur kepriye? Besok anggonku bakal mranata negara lan ngayomi para kawula dasih. Sampun wasu melanggih, Gus. Sajakipun jengandika menika supe. Sajakipun jengandika menika lepya. Lali perkara apa wa Semar? Nalika jaman lakon Gatotkaca lair du kepungkur. Sampeyan niku pun nate dijanjeni kalian para dewa. Sampeyan pun nate dijanjeni kalian para dewa. Mbok menawi badhe dipun sangoni kawruh kaprajan kang pranyata dados pralambang wahyuning ratu. Nalika jaman lakon Gatotkaca lair nggih. Menawi jengandika supe badhe kula emutaken. Duk rikala lakon lampahan Gatotkaca lair kepengker. Jengandika dijanjeni kalian para dewa badhe dipun sangoni kawruh kaprajan kawruhe sinatriya ingkang pranyata dados pralambang wahyuning ratu. Nek jengandika supe kula emutaken, nek jengandika lepya kula elingaken. Niki larah-larahe Gatotkaca nalika jaman dijanjeni kalian para dewa kados mekaten gancaripun, Den. Kalian ya cumangka ambasli ben harani pasatan kutos nyanyo dari rumah.
Srumah Wahyut Sang Yaksendra Kura rupa Mangasas kabdi angin Mangsa palka prapal Selo lumayu mangungsi kakyat kakudo kang joko-joko bumi tete Iwang Kala Ludara Mas Patik Raja Dewaku Bojleng iblis laknat padha jek-jekan abdiku Togok Tejo Mantri Kula wonten dawuh sinuwun Prabu Kala Pracona ratu ing negari Giling Wesi amiji kang abdi kula pun Togok Tejo Mantri semono uga ora lali kuwi belung Sarawita Wonten dawuh juragan nimbali kula. Anane kowe bocah sak kloron sun timbali adoh ndak awit cerak-cerak saya sun raketake kawruhan ana kok. Yen to ing ripalungguhan iki Ratu Gustimu ing negara Giling Wesi Prabu Kala Pracona lagi nedheng ketaman Kunjana Papa. Nedheng ketaman Kunjana Papa. Kunjana kuwi edan papa. Tegese lara aku lagi lara kedanan, Gok. Nyuwun sewu. Sinuwun Prabu Kala Pracona lagi kedanan kalih sinten? Gok wonten dawuh. Atiku lagi gandrung kepaung kelawan mustikaning widodari ing kahyangan Suralaya kang sesilihe Dewi Supraba, Gok. Dewi Supraba kabara nyata. Mula ing wektu iki aku wis kongkonan kelawan patihku ora ana liya ya kuwi patih Sekipu Tantra. Ndak utus munggah ana ing kahyangan Suralaya. Sak perlu ngebun esuk ngudan sore. Nglamar marang mustikaning Hapsari kang sesilihe Dewi Supraba. Yen to nganti dewa nampik utawa nolak panglamare Prabu Kala Pracona nalendra ing negara Giling Wesi, kayangan Suralaya bakal tak sungsang bawana balik. Sinuwun menawi kenging kula elingke sampun dipun bacutaken. Amargi Gusti ingkang murbeng dumadi menika sampun mranata jodhone umat manungsa ingkang winastan jodho tali wangsa. Jodho menika manunggaling priya kelawan wanita, tali menika pangiket, wangsa menika gulungan. Contone dewa menika gandengane kalian dewi. Hapsara menika gandengane kalian Hapsari, Bambang jodhone kalian Endang, Raseksa jodhone kalian Raseksi. Kamangka sampun cetha pratela jengandika sinuwun Prabu Kala Pracona menika wujudipun Raseksa, wujudipun Barongan. Lah kok nggadahi idam-idaman kepengin sesandingan kalian mustikaning widodari. Nuwun inggih Dewi Supraba. Supraba niku widodari, panjenengan niku buta.
niku tegese nyalahi kodrat nerak sing dadi wewalering Gusti ingkang murbeng dumadi. Kowe aja nuturi karo aku. Yen ana apa-apane Prabu Kala Pracana dhewe kang bakal tanggung jawab. Mula sak mengko kare ngenteni tekane Patih Sekipu Tantra marang negara Giling Wesi kene. Kanthi nggawa pawarta kira-kira panglamarku ditampa apa ditampik lawan para dewaka. Yaksa Gora rupa are sedeng nek lendra yaksa halalaku kang malawaya ingkang gambira marang-arang ong kula ingkang sowan sinuwun. Kowe Sekipu wah yaksa Gora rupa are sedeng nalendra yaksa halalaku kang malwalya ingkang gambira marang hangise siyong metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbalarasa ing kowe sing teka Sekipu nuwun inggih sinuwun Prabu Kala Pracana nganti cumengklungen anggonku ngenteni tekamu. Bebasan kaya ngenteni sileming Palawa gabusku mambanging watu item. Kepriye mungguh pawartane panglamarku ditampa apa ditampik karo para dewa. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panataning kabudaya-daya aku kepengin ninggal wuninga teh. Nuwun inggih sinuwun. Sampun kasembadan ingkang abdi kula pun Patih Sekipu Tantra minggah wonten kahyangan Suralaya ngadhep mring para Jawata. Atur wuninga sinuwun bilih ing rika lenggan sakmangke kula sampun angsal dawuh saking para dewa. Piye ditampa apa ditampik? Panglamar paduka dipun tampi kalian para dewa. Welatiala. Wah.
syukur bagi sumurung ibu. Tata Pandhawa tata Gadiwisaya ngendriyaksa sara maruta Pawana bana maragana samirana lan warayang Hingga bebasan mlaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu sekipu krungu kabar yen to panglamarku tampa kelawan para dewa nuwun inggih sinuwun banjur besok kapan dina lan sasine aku bisa dedaupan aku iso rabi karo mantasaning widodari Dewi Supraba sekipu waduh mugi kawuningan sinuwun manut dawuh pangandikanipun para dewa ingkang kula tampi dina lan sasinipun anggenipun jengandika dedaupan kalian Dewi Supraba sampun dipun temtokaken dinten lan sasinipun taala syukur yen to pancen kaya mangkono sajake Dewa Giris nyawang kekuatan saka negara Giling Wesi. Katitik panglamarku bisa ditampa banjur dina kapan sasi pira aku bisa dedaupan kelawan jejantung ing kalebu sekipu. Mekaten sinuwun. Dawuh pangandikanipun para dewa. Paduka sinuwun Prabu Kala Pracona saged dhaup karo Dewi Supraba benjang dintenipun dinten Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalian jengandika Prabu Kala Pracona ken ngenteni basake beling. Piye balenono cangkemmu su? Dedaupan paduka kalian Dewi Supraba sampun dipun temtokaken dina kapan sasi pira dinten Selasa kliwat sasi Jumadi lawas kalih ken ngenteni basake beling buta goblok. Wah. Rodo montap lerekina atap duka yayasine pijojo pangmawingo wengis kumecut patoning lati netrandit ngondarahandere himbolatala buta goblok buta pengung buta ra tau mangan sekolahan kowe. Kowe kuwi diapusi karo para dewa ning kowe ora krasa sekipu. Lho, kula menika matur jujur lho. Kula menika matur witing klapa sak lugune. Iya ning kowe iki diapusi goblok. Kowe iki diapusi karo para dewa-dewa sing manggon ning kayangan kono. Aku iso rabi karo Dewi Supraba. Dinane apa mau? Dintenipun dinten Selasa kliwat. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Kok aku kon ngenteni tumapaking dina Selasa kliwat rak ngono to mau? Nggih. Dina Selasa kliwat ya ora ana, enek iki Selasa kliwon blok goblok.
Waro kon ngenteni sasi Jumadi lawas. Sasi ki enenge Jumadi lawal. Apa meneh karo ngenteni bosoke beling nganti kiamat beling ra iso bosok. Nek kon ngenteni bosoke matamu kira-kira iso. Waduh kula nyuwun pangapunten sinuwun. Piye? Lung, Apa, Kang? piye sekipu menurutmu sekipu piye? Sekipu nyata pekok sekipu pekok tenan. Sekipu Buta ra tau mlebu sekolahan ya ngono kuwi. sekipu Buta ra tau masuk sekolahan. Angger masuk sekolahan sing diarep-arep nggur MBG ae. Mau uteke ra iso cerdas, uteke ra iso cerdas, uteke ra iso cerdas. 10 tambah 6 17. Iya, pangkemu. Cetha wela-wela. Cetha wela-wela dewa jarak marang aku. Dewa nantang alus karo Prabu Kala Pracana sekipu. Kula sinuwun. Surak gotong royong minangka tetenger budhaling wadya. Yen to nganti dewa ora menehake supraba marang panjenengan ingsun, aja kesuwen biyuki Batang Sayuta Kayangan Suralaya. Kinten-kinten bidal benjang menapa ora ketang jolok lintang sambung apa rambatan pundak budal tiriki sipu.
Ya. Oh, ha ha. Oh, ya. Hi, ya. Oi, ha ha, ha. Ha, hey. Oh, ha, hey. Awas. Ah. Kabrabak sro kabrahan nang geget waja mlintir gumbala sugala wijiling sabda kece wali kece sadat setan wali kobra sajake dewa padha wedi karo patih Sekipu Tantrum
Ketitik lawang sela matangkep ditutup rapet amarga para dewa wis ngapusi karo aku. Ayo dewa kabeh padha metu. Aja nungsang palang numbuk bentus kaya gabah den interi kowe. Tak wenehi wektu 3 kedepan. Tak wenehi wektu 3 kedepan. Ora metu saka lawang sela matangkep kayangan Suralaya dadekke segara geni. Sekipu. Wah. Bro. Ya. Wah. Iki kaya pukulun Bathara Narada iki. Ya, pancene bener Sekipu Tantra. Ayo, dewa wis ngapusi karo patih Sekipu. Saiki gelem ora gelem dewa kudu masrahake Dewi Supraba kanggo jatuh keramane Ratu Gustiku Prabu Kalapracana. Dewa apus krama marang jeneng kita, ora jeneng dewa wedi marang kita Sekipu. Malah kepara dina iki dewa bakal ngadani wujuding Giri Swayembara. Apa sayembarane Bathara Narada? Dewa wis duwe jago. Yen jeneng kita Sekipu cilike ngasorke, gedene bisa mateni jagoning dewa. Bakal kasembatan anggone Ratu Gustimu Prabu Kalapracana duweni gegayuhan kepengin jatuh krama kelawan mantasaning widodari kang sesilie Dewi Supraba. Ya. Yen mangkono ndi jagone dewa kon ngadepi Patih Sekipu aku ora bakal miris maras taker marus. Kawruhan ana. Iki sing ning ngarepku iki. Bayi kang isih umur setahun durung ilang pupuk lempuyange. Iki tandingana iki sirnakna. Yen kita Sekipu bisa mateni bocah iki, Surup Surya Dewi Supraba bakal ulun udunake saka kahyangan marang negaramu, negara Giling Wesi. Wah, latalah. Dewane wis padha kentekan akal. Apa donya kurang jalma, apa jagat kurang umat? Kok bocah wingi sore didadekake jagoning para dewa. Wis ora sah kakean gunem kang tanpa guna. Ora sah kakean gunem kang tanpa guna enggal tindakna. Patenana bayi iki Sekipu. Balah. Wah, dewa wis mlinger kiblate dewa. Bocah durung iso apa-apa kok kon ngadepi Patih Sekipu ya. Ora kok ateges aku mateni wong kang tanpa dedosan. Nanging aku mung nindake wujuding Giri Swayembara kang diadani dening para dewa. Para dewa, bocah kang isih abang tak untal mangsa ngambau cethak dina iki.
Buta sangare kaya ngene kok musuh bayi. Menang ra kondang kalah babar wirang. Sepurane yo Le. Tak pateni manut yo Le. Oh, malah ngidul. Wah, asem maneh. Wait. Ha, wah. Wah. Oi, ta. Ta. Wah, kok wis iso mbrangkang cah iki. Wedian. Kulite atos kaya ban jero. Wah! Wah! Kok iso ngadeg cepet men ta iki. Wah! Wah, ki besok calone iso nayub cah iki. Wah, ya jagat dewa Bathara, ya jagat pangestungkara. Iki jane bocah apa? Kemah-kemah babar pisan ora catu. Dewa kowe aja njarak karo Pati Sekipu, kowe dewa aja nggo dolanan aku. Aku wegah musuh bayi gedhekno luwih dhisik bayi iki. Wah! Senadyan iki isih bayi, bocah iki wis ketok kang dadi kesektene. Ketitik dipala gantang dicakot babar pisan. Ora tumomo. Ana kulite jabang bayi. Sekipu. Yen pancen jeneng kita pengen bayi kita gedheke luwih dhisik ya tak turuti apa sing dadi kepengenanmu Sekipu.
permara reh mangusa humya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung are sang ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya umyus hamara wayanto ing Empu Rama Yadi kula wonten dawuh pukulun kowe ning kahyangan duweni kewajiban dadi tukang pandhe lah dina iki ana kewajiban kanggo jeneng kita Empu Rama Yadi ya kuwi bayi kang isih abang iki jedinen ana kawah candra di muka mbuh piye caramu embuh piye reka dayamu aku kepengin meruhi bocah iki dadi dewasa sing sentosa dada bebaune karana bakal dadi calon jagone dewa Hamrunah Satrumurka nun inggih menawi mekaten kula namung hadhederek pukulun bagus lah banjur kira-kira piye caramu kepiye Empu Rama Yadi nun inggih do pukulun kula aturi perintah dumateng para Jawata kinen ngempalaken pusakanipun ngempalaken gamanipun piyambak-piyambak sedaya dewa kadhawuhna hanglebetaken dedamel wonten ing kawah candra dimuka mangke salajengipun kula ingkang badhe hamurba kang sarta amisesa do pukulun ya yen pancen ngono hingga tatanen bocah iki Hei para dewa cepakno pusakamu dewe-dewe ya pusakamu lebokne kawah sesuk prai wayang lebokne pusaka ya dilebokne dewe-dewe pusakane
halat-halat uruping geni condra dimuka kaya-kaya arsa handilat langit jumeledar suarane gawe giris mauta sampun kalebetaken sedaya gamaning para dewa gada bindi tombak candrasa trisula keris cundrik sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur tanggap arisang empu Rama Yadi den uncalaken jabang tetuka mring kawah candra dimuka tansah watawis dangu dadya satriya gagah prakosa glewu-glewu kaya golek kencana mumbul panyaya tejo mangkono sang krinceng wasi lamun yang gatot wes gede cae
iku saknyatane kunjang seret winangun meter monaluri rinekro muni rinangko gerongan prelasadan miarsi amre sesinyenan kapro pepinjalan suwe-suwe anuju prana bangkit agak kami romo sikra saya lado sumanding alilir kunjang palugon laguning lekas lo kita linuting kidung ong katung katereng hamomor ngun manah rahayu hayu wana tan agolong Adi Guru, kula wonten dawuh tinimbalan Kakang Narada. Dhateng ajeng ngandika Adi Guru menika jagonipun para dewa ingkang sampun dewasa. Labet kajedi mapan wonten ing kawah Candradimuka. Mekaten Kakang inggih. Lare menika dipun jenang mawi salwiring dedamel. Gada, bindi, tombak, candrasa, keris. Suksara denda cundrik lan sak panunggilipun dadospun jabang tetuka menika sak randuning badan dumadi saka tosan lan waja. Mila mboten nama mokal ototipun kawat balunge wesi rikma pamor sungsum gegala netra kumala lidah jingga waja saloka menur jangga suksara pundhake denda dadane blebekan waja lengene bindi sikute petel epek-epeke cakra drijine gunting dengkule paron darese linggis dlamaan sikil pacul tungkake wadung uyuhe mawon wedang kopi lha niki kopine dalange urung metu. Ha nggih Kakang. Nggih. Sabar Kakang. Nggih. Mong ngelingke, isane ngelingke lewat lakon. Lah nggih. Nuwun inggih Kakang. Kula sampun nyekseni. Nyekseni kados pundi? Pranyata jabang tetuka menika sampun gagah prakosa, kenceng kumaranceng otot bebaunipun.
polatane ngangker hanjeng gureng namun lamun kapandeng katon gebagusane. Nuh nggih. Si Jabang Tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan utawi busana. Nggih. Ingkang antawisipun caping Basananda, Kotang Antakusuma kasut padha kacerema mekaten Kakang. Nggih, menika wonten daya katiasanipun piyambak-piyambak. Nuh nggih Kakang. Kagem jangkepipun pusaka lare menika kula badhe nambahi pusaka nama. Nuh nggih. Lajeng badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Lare menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya, ya Purbaya, ya Inten Simbarja. Gatotkaca, kula wonten dawuh duh Pukulun. Ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyernakake mungsuh kang ngrabasing kayangan Suralaya ingkang pengawake Prabu Kalapracana sak patihe Sekipu Tantra. Nur inggih mangestaken dawuh kula sagah dados beda ring Marastra cantiking baita kang sarta dadaning kewuh. Mboten kalilan kula nyuwun tambah berkahing pangestu Dawu Kulun. Iya, pangestuku Gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga lebda ing karya kang dadi lakumu Gatotkaca, Inten Simbarja. Dipun dombane Kakang, monggo kula dherekaken.